Ya Mas. Mas ngene dorong. Wis ayo itu. Ya, besok kan tuh motor lah, sabar lah. Kapan ya? Kon dorong nggak? Dorong lah lawang nggak duwe motor. Nyapa takon? Takon lah wong arep ditulungi kok muncul-muncul. Aku nulungi par mentung. Aja kaya ngono Mas. Ya ora lah. Dek, mlaku dek. Aku numpas sepeda iki. Lah gunung, ayo. Ya wis Mas. Turun. Ya wis Mas, aku miliki wae. Oh, jangkrik. Kepangetanmu sahabat belas rono perhatian jelas ku butuh hatimu, ku butuh awakmu. Kok kepangetanmu Apa kowe? Aku ditinggal pacarku. Kok iso lah diapakno? Gara-gara aku nggo sepeda, nggo motor. Abus. Sayu kasih ora kowe. Kok Ya wis ayo, guys. Dek mau ngapa lho, Mbak? Anu cowok orang duwe motor Mas. Apa kelas temen? Kok kaya ngono iki ngopo dua ae. Lah piye meneh wis kadung nasibe. Ya wis lah. Terima aja nasibnya. Bro, pakai motore. Mas. Ayo. Oh. ayo mono we. Iki. Deliki. Iki motore. Sing bener wae, Bro. Ya wae. Boleh kowe lah. Si. Ana ngapusi lah kena iki motore kok tak paham-pahamno. Ayo. Nah, yo. Wes ayo, kalau ini terus ayo. Oh, gimana? Jadi gue nang gini. Wis, wong. Tiga lu cewekan sapu karena. Wis opo? Ya wis kene metu bae. Ayo.
Oh, tadi kowe koyo ngono. Iyalah, mau aku udah cowok miskin kayak kowe. Oke, tak buktikne nek koyo ngono. Maksudmu apa? Lah opo Aku deh, koncone kok. Lah Piye? Ngopo? Wis biang karo iki. Lah bro, tinggal wae men dhek bahagia karo dhek. Wis bro, kowe ikhlas apa? Ikhlas iki, lahir batin. Ya wis lah. Yuk, lunga. Yuk. Pede. Bodoh amat. Mati yo. Bos, ini undangannya mau saya ngasihin apa, Bos? Udah gua aja yang ngasihin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas, ngapain kamu kesini? Kalau kamu mau ngajakin balikan saya nggak mau. Pede amat lu, gua kesini mau ngasih undangan. Aku milikmu malam ini, kan memelukmu sampai pagi. Tapi nanti bila ku pergi, tunggu. Siap. Action. Aduh, jangan alon luar atau pasar. Action. Ngapa kowe, Le? Kan. Malah guyu. Lah udah so guyu, fokus yo. Bocor lo. Apa tuh? Ya, ketemu lagi bersama Leonis Band. Dan ini member dari Leonis Band.